kepenak wae. Mergo apa? Tiap manusa iki mesti ana kurang luwihe, mesti ana salah lan lupute, lali lan lupute. Pasti to niku. Ndak ngoten. Kula mboten angsal meksa panjenengan kudu padha karo pemaham kula mboten. Kabeh iki duwe bagiane dhewe-dhewe kok. Nggih to nggih. Mulane kula niki mboten nate mbatesi panjenengan sedaya, mboten nate mbatesi santri-santri, mboten nate mbatesi jamaah, mboten nate. Saumpama sampun napa niku belajar teng mriki, pengin belajar malih pados ngilmu teng mriku, monggo. Mergo apa? Ilmune Gusti Allah niku ora mung dititipne tenggene kula tok. Teng mriko-mriko nggih dititipi. Nggih to nggih. Ngoten. Ora kok ning gone tenggen kula tok mboten no.